banget sumpah. Gak siap buat. Ya. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana ketemu aku, neng channelku, neng Jupris, Motovlog, Jawa Vlog. Hah. Jadi di lagi, aku jitas nyolong seekor T-Rex lor, Tiger Revo, si albino ini, mantap. Sumpah ini baru pertama gua megang motor beginian, maksudnya motor yang pakai barong gitu ya. Barongnya gede banget sih. Jadi gua akan review motor ini. Jadi aku harus review motor ini, modifikasi opo ae, spesifikasi niki piye. Alfa jelas ini nang sampean-sampean kabeh lur. Teko saiki tak bahas teko riding position sih ya. Teko riding position sih motor iki po enak banget sumpah, pas karo aku. Pas sikune pas, setire yo pas. Denggone yo enteng banget. Tapi sayang rek motor iki. Gasnya abot. Sumpah gas iki abot banget. Enggak biasa aku gawe gas abot koyo ngene iki. Tapi gak apa-apa lah, mungkin sih gue nyaman. Jadi motor ini motornya areh guys, aku yo nyile iki wau petung liwat Facebook, terus cahe DM iku DM jalo WhatsAppku yo taweki iki mang langsung COD-an. Langsung tak review. Aku yo cocok karo motor soalnya. Jadi sampean sing pengen motore tak review, motore yo minimal wis modifikasian, saged hubungi kula teng Instagram kula @masruri_thecommenters. Monggo. Monggo di DM lur, monggo. Es. Enak banget, cuma motor enak banget iki. Nyaman. Ditumpah iki yo anteng. Disetir iki yo enteng banget sumpah. Aku seneng lek. Motor iki seneng aku. Gak padha kaya wingi, lek aku wingi nyolong Honda GL Max Street Racing, wah sumpah ya Allah iku wah keju guys. Jadi ini motor imbang banget, aku lepas tangan gak opo-opo, enak pokoknya. Enak banget, malah kerasan ini ya guys aku. Ya wes lah, gak usah kesuwen, mari kita langsung tak review aja guys. Jelas no kabeh, modifikasi opo ae, spesifikasi ne piye. Ganas. Macane ganas, guys. Macane ganas. Macane tukang lentak iki. Enak banget sumpah. Motor iku ngisi po. Enak banget motor iki sumpah, enak banget iki guys. Ah, kerasan nih.
rek, iki kotaku, kota Kediri, kota kesayanganku, guys. Aku gak pernah waleh dolanane kene. Wes lah, langsung ta review ae tabel ini sing paling penak. Ngene yo paling penak nek tengah kene. Kayak preman, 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 preman. Aku orang ora. Botone wis. Oh iya. Oh. Ini session foto sih guys, session foto sih iki aku. Ambil posisi termantap pokoknya. Wong edan gue bebas dari ya iki. Ya iki guys, motore tiga revo warna putih ya. Rangkanya warna biru, peleknya gold, perpaduan warna yang sip pol. Wes, rasa suen langsung aja yang pertama teko sikilan dari kaki-kaki. Ini motor pakai pelek merek apa ya iki? BKK. Asli tuh BKK iki. Yo pelek gawe merek BKK Racing. Ukuran 140x17 dan ban menggunakan ban gawe apa iki? Ban gawe Comet M1. Terus iki bottom. Bottomnya ini ya dipoles, masuk. Tanggil ya, krum gitu. Polesan cok, bay. Tromol ngarep, gawe rasti. Terus bagaimana ya? Piringane kaya wingi, kaya street racing wingi. Ya betul lah. Piringane ya model Thailandan lur. Masuk iki. Tapi sayang, iki rim ngarep wow, belum. Ya Allah, aku gawe motor pindur rim ngarepnya belum lur. Piye jan perasaanmu ngono kuwi he. Sing terus kaliper ori standar cuma di chrome. Terus dari depan ya. Lampu kanan kiri gawe proji, jajal tak kontake ngono wae murup. Hi guys. Masuk ora? Warnane murup iku ganteng to. Masuk ta wis. Kiwa tengen gawe proji. Selanggas variasi. Master rim opo yo iki? Yamaha Mio nek ndak salah. Master rim gawe Yamaha Mio. Speedometer masih ori. Setang menggunakan gawe opo iki? Gawe opo iki? Setangnya gawe RGR ori guys, ori masuk ya. Terus menutup jepit setang. Kalau gak salah ini punya CBR tapi KW, soalnya gak ada tulisan Hundanya di tengah. Kalau ori biasanya ada Honda, tulisan Hundanya. Tapi udah bagus lah, api. Terus bagaimana yo? Teko mesin. Ah, ki mesin ini. Krum utah poles lagi. Krume. Mesinnya polesan lur. Me pangkon mesinnya tok sing di krum. Karbu ori.
ori masih Carbon Tiger. Ini ada visibility enggak salah. Ya itu parane abang. Terus ada minyak rem buri gawe variasi merek apa iki? Merek JS lur. Masuk, langsung masuk. Terus maneh tuas rimnya di chrome, jagang tengah di chrome, knalpot gawe ori, ori tiger, arm belakang ori di chrome, terus sok buri gawe merek Yoshimura, ukuran 30 gak sih, duduk 18 kaya wingi, iki ukuran 30, jadi gak paten dek nemen, jadi gawe motor iki yo pas. Terus pelek buri ya podo gawe TK Racing, ya TK Racing gawe gawe BKK Racing ya. Terus gear buri gawe Triple S ngarep gawe no sene. Terus apa mana ya slip slip buri buri ya cik gawane iku mek lampu sene buri tok variasi bekel dicepot joknya sesetan. Ya sekilas masuk lah motornya apik banget iki. Ya iki guys motornya. Yen ya wis lah vlog tak tutup sampai sampai di sini. Yen semisal sampean seneng karo video gue iki monggo diundangno jempole like nang dhuwur. Monggo gak seneng ya di dislike ra apa-apa. Yen semisal sampean kabeh seneng karo channel iki monggo di subscribe and matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye guys.